Ini temen ya orang di bojo, orang yang senafkahi. Jadi pura payu ora ya. Timbang nganggur, orang yang penghasilan biasa hariane blong goblong. Gini Pak Gaman apa ya? Kan Pak Gaman kan budget. Sikat ya. Jadi lah Pak Rano, Mbak Sapa ngerti gelem numpaki aku. Kan lumayan untuk duit. Sapa ya? Metu. Aku Yanti, Mas. Ono apa yan? Tumben temen rene. Duit 14. Piye ya? Gelem numpaki aku ora kira-kira nikah. Dari kok anu saya nanti duitnya apa saking mumet kok ngasih aku numpaki. Iya. Terus aku kan bayar kok. Iya. Waduh. Tolonglah. Aku serang duwe apa-apa nang omah. Ada sekolah balita lewat menyang omah. Lah sih sampean nelongso temen ya. Lah aku numpaki sampean kan bayar pira? Lah sepira-pira wae lah, Mas. Iki sudah tuku komponan. Lah yo ngapa tegel ya aku numpaki tanggane dhewe? Kok koyo temen? Ya ora apa-apa lah, Mas. Lah kok numpaki tok, Be. Lah nak bumbon sak kepeke ya larang. Terus ketlah sikap. Yo, larang wis 150 modelan kaya ngono. Ya ora apa-apa lah, Mas. Kan sebenarnya bisa ketemu. 100 lah yo. Dadi wae ra iki. Ya wis lah, ora apa-apa. Tak tunggu nang omah ngarep ya. Yo wis, ora dhisik. Aku nosol. Enggak, ini umpaya ngono kok kolu aku yo. Jajal wae lah. Seperti yo lezit. Dia, sweet temen teka-teka deneng. Assalamualaikum, Yan. Oh, Jago besok lo. siap. Yan yo anu tanggane dewek. Sikap. Ya ora kaya ngono, tapi yo nyong mah mikir sithik. Ajar. TikTok. Sampai kemarin mau curi gelam kamu mah. Tapi kayaknya nyong rawani lho. Ya nggak apa-apa lah, kalau itu tolong aku. Nah, soal nolong kayaknya aku ngekei advice sedikit kena gitu softtek nang kowe gak apa-apa lah ki tambahan Aku gak kepengen apa, Mas. ora apa-apa bisa ibae ki Kepengen lah. Sampai nurut kalau mau pakai aku, malah kayak gue. ora lah kayaknya males banget lu kayaknya skok ini mah belum dengar banget Bisa matur suwun. Tak dongake sampean itu bojo elek saka aku. ya aja lah nah iso sing oleh ayu skok sampean Amin. siapa ya temen sih baru kan mau lihat uang apa ngomongin siapa ya oi oi ya aku Runu oke tunggu siapa kayak elek temen deneng harap nanti let woi bablasan rek nanti ada telik sawah malah anu umur ti kue dagu sapa sawah dipilih kira hilang orang bikin sama lu aku mau ya batin kok kenapa sapa ya badoke melingel jadi sapa lah bengok ilat
Cangkem meja nih ngomong banyak banget. Selarat lunga aku lah. Ya mau disit, urung rampung ya gue ngomong. Ada bisnis tapi di siapa lah. Biasa. Pokoknya seger lah. Apalah. Stop. Malah aku bayo. Ayo lah.